Bunga salsabila alias puisi milikiti soan malih Kang Mas Bayu. Sak menika ajeng maem capcay goreng. Isinipun komplit sanget nggih. Wonten ati, tigan, bakso, lan sosis. Jangananipun kembang kol, kobis, wortel, lan brokoli. Mboten kesupen wonten capcay utawi bakpea. Sadèrèngipun maem, monggo ndonga rumiyin. Amin. Monggo maem. Menika raosipun lagi-lagi pedes ngoten lho Kang Mas Bayu. Menawi maem kedah ngangge janganan nggih. Brokoli kalian capcay. Wah, tiganipun ageng sangat Kang Mas Bayu. Menika sampun kraos pedes Kang Mas Mbakyu, kula maamatinipun nggih. Wortel, brokoli, kalian kobis. Maem timun tambah seger loh.
Wonten sosisipun kah Mas Bayu? Kang Mas Bayu, jangananipun boten blekotrok lho, taksih krenyes-krenyes. Sawinipun boten pahit lho, boten getir. Capcay. Bak peyahipun nggih wonten bumbune lho, boten anyep, empuk, boten bantat. Panjenengan remen capcay menapa mboten kayak Mas Bayu? Komentar nggih. Nah, menika sosis, sosis sapi lho, werninipun abrit. Setunggal porsi menika kala wau reginipun 10.000 mirah to. Nah, kula ajeng nyeplos lombok Kang Mas Bayu. Lombokipun pedes tenan Kang Mas Bayu, kula ngantos nangis. Monggo. Atinipun nggih mboten amis lho. Kang Mas Bayu menika tiganipun ageng-ageng. Menika leginipun saking kecap nggih, werninipun radi coklat. Komplit sangat perpaduanipun, wortel mengandung vitamin A, protein saking tigan. Baksonipun nggih empuk kenyil-kenyil lho. Timun Kang Mas Bayu kersane tambah seger. Sekedhik Kang Mas Bayu, monggo enggak dipentelasaken, kula remen sanget. Lomboke taksih setunggal mboten kula maem amargi kula sampun pedesen. Aduh, enake ra umum, kula tuwuk sanget.
kanton kali sendok. Wah, Kang Mas Bayu mboten kraos sendokan pungkasan. Alhamdulillah Kang Mas Bayu capcay goreng kula sampun telas. Lomboe tesih ding. Hayo sinten ingkang kersa? Ampun menika sisa. Menika raosipun legi saking kecap, pedes, jangananipun tasih krenyes-krenyes lan damel tuwo. Matur sebanuan sampun mirsani menawi wonten klentak-klentunipun angin kula matur nyuwun pangapunten nggih. Kula kedok bunga salsabila alias pengisi miliki nyuwun pamit. Dadah bye-bye.